Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Rumi Makkiyatun wa hiya situna utis'un wa khamsuna ayat. Utawi surat Rum bangsa Makkiyah wa hiya situna iswida utis'un wa khamsuna ayat utawa namung 59. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Utai alif lam mim Allah iku Allah a'lam iku zat sing Allah iku alam zat sing luwih pirsa bi muradi lan sing dikersakno Allah. Bidzalika lan mungkara-mungkara alif lam mim. Ghulibatir rum. Ghulibat den kalahno sapa ar-rum sapa bangsa Romawi, bangsa kekuasaan Romawi. Wa hum te ar-rum iku ahli kitabin, iku ahli kitab. Anane percaya anane kitab samawi kitab langit. Ghalaba ngalahno hum ing Romawi sapa Faris sapa wong Faris. Tawalai sulhale ora ana sapa wong Persia iku ahli kitab ben iku ahli kitab. Bali abuduna balik nyembah sapa wong Faris al-awtana ing grogro berhala. Al-awtana ing grogro berhala. Fafari mongko bunga sapa kufaru Makkah sapa pira-pira wong kafir Mekah bidalika kelawan menangi Faris ning wong Rum. Bidalika biola bati Faris alar Rum. Wa qalu lan padha komentar sapa kufaru Mekah ngucape lil muslimina maring pira-pira Islam ngucape nahnu nakhlifukum. Nahnu te kita nahlifu ngalahno sapa kita kum ing sira kabeh. Kamal dolabat kaya oleh ngalahno sapa Faris wong Persia ar-Rumah ing wong Romawi. Fi adnal ardi. Wong Romawi dikalahno wong Faris fi adnal ardi ing dalam bumi sing paling cedhak utawa kawasan paling cedhak. Maknane akrobi ardi Rumi tegese cedhak-cedhake kawasan Romawi ila Faris maring Faris. Bil jazirati ana ing kepulauan iku antarane Dajlah mbek Furat. Maksudnya lebih dekat ke Arab mungkin kalau terangan. Iltaqo ketemu via ing dalam jazirah sapa al-Jaisani sapa dua pasukan. Lawal badi uti sing ngawiti bil ghuswi kelawan wani perang ku al-Furs iku wong Paris. Wa hum mim ba'di ghalabihim sahibun. Wa hum te wong Romawi ayo rumu tegese wong Romawi mim ba'di ghalabihim. Saking sakwise dikalahnone Romawi. Utawi dimaknani diwalek nggih sami. Mimba diwalapi sakwise menangi Faris ning Romawi atau sakwise kekalahane napa? Romawi. Cuma dalam konteks ini Romawi kalah. Udifa dan idofano pa al-masdaru masdar ila maf'uli mari maf'ul. Wala bati Farisa. Tegese menangi wong Faris, menangno iyahum ngalahno ing wong Romawi. Wong Romawi sakwise dikalahno Faris, saya libuna iku bakal menang sapa wong Romawi. Menangno Farisa ing negara Faris. Fibit isinin ing dalam hitungan puluhan itu maknanya ora 20-an itu napa ma tegese perkara wa tibit usinin kuma perkara bena salasi kang antarane telu ilatis maring 9 awil asri utawa antarane telu nganti 10 hitungan antarane 3 sampai 9 atau 3 sampai 10 disebut albitu. Faltaqo moko ketemu sapa al-Jaisani tentara loro fisana ing dalam tahun asabiati kang ke-7. Ina iltiqai sanging pertemuan ala-wali kang awal. Wa wala lan ngalahno sapa ar-Rum wong Romawi Farisa ing wong Farisia. Dewe Allah lillahil amru min qablu wa min ba'd. Lillahi ku kagungane Allah sarasan alam rute urusan. Lillahi ku kagungane Allah sarasan alam rute urusan. Mingkop du sange sedurunge peristiwa iki wa mimba dulan saking sause peristiwa iki. Mingkop di ghalab batir Rumi tegese saat durunge kalah wong Romawi wa mimba diha wa mimba diha. Mimba di niku ghalab apa ghalabin? Mimba di ghalabir Rumi tegese saking sause kalah wong Romawi wa mimba dihi lan saking sause ghalabir Rumi. Al makna uti maknane iku ngene sing dikersakno pangeran ngene anna ghalabata Farisa saat temene menangi wong Persia awalan ing dalem kayukan
Wa ghalabatar Rumi lan menangi wong Romawi sanad ing dalam babak kedua. Iku kabeh bi amrillahi kelan keputusane Allah. Iradati tegese kelan kersane Allah. Wa yauma idzin lan ing dalam dinane wong Romawi ngalahno Persia. Wa yauma taglibu tegese ing dalam dinane menang sapa Arum wong Romawi. Ya frohu seneng sapa al mukminuna pira-pira mukmin. Tapi oleh seneng wong mukmin binasrillahi kelan kabeh iku pertolongane Allah. Iyahum ya ing wong mukmin utawa iyahum semaknane ngaten iki ku repot kabeh. Mungkin kalau terang iyahum ya ing Romawi utawa Rom ala farisa ing atase wong Faris. Waqat farikulan teman-teman bunga sapa al mukminun didalika klan gola batir Rom ala Faris. Wa alimu lan padha ngerti sapa wong mukminun bihi kelawan ikilah gola bi Faris, gola bir Rom ala Faris. Ya mau kuing dalam kejadian ikilah golab menang yauma badrin ing dalam peristiwa Badar. Binuzuli Jibril kelan sebab olawe nggawa wahyu Jibril bidzalika kelawan ikhbar binasri Rom ala Faris fihi fi yaumi badrin ing dalam hari perang Badar. Ma'a farohim sertane senenge wong mukminin binasrihim kelawan menangi Romawi. Rom napa Romawi? Rom ora disumbang kok tak terangno. Ila alal musyrikina ing atase pira-pira musyrik fihi fi yaumi badrin to fihi ing dalem perang Badar, maksudnya bareng kalian perang Badar. Yang suruh menangno sapa wa ta'ala man ing wong ya sa'u kang kersane sapa wa iman. Wa ta Allah wa ala sisi dat sing menangan. Ayo ghalifu tik dat sing ngalahno sing menangno ar-rahim kang akeh welase bil mukminina kelawan pira-pira mukmin. Wa dawahi utai kabeh kejadian iki iku wis Allah kelawan janji tenan. Masdar dawuh mak dawuh iku masdar. Badalun ingkang dadi badal nalafdi saing lafat bi fi'li lan fi'li masdar manane wa'adahu wa wa'adahu. Diulang lagi kados wa'adahu haqqan. Wal aslu te asline ngene wa'adahu wa nasra. Dadi janjekno ing wong mukmin sapa Allah wa nasra ing pertolongan. La yukhlifu ora nyulayani sapa Allah wa'adahu ing janjine Allah bi binasri. Walakin aktsarun nas. Artine agate manusa iku faro Makkah, tegese kafir Makkah iku layak lamuna orang ngerti sapa kafir Makkah. Wa'adahu ing janjine Allah taala binasrihim kelawan nulung ning wong mukmin. Niki rungokno gitu. Terus niki surat mesti makiyah, berarti boten mungkin iki khilaf. Nah ulama kok darani iki madaniyah ya pokoke syarat keliru arah. Jadi termasuk surat-surat sing diijma'i niki makiyah napa sing diijma'i ulama niki napa? Makiyah. Pokoke singkat cerita ngeten ya. Niki peringatan bagi kita semua bahwa mulai dulu itu ada isu global. Kalau Romawi dalam bahasa Quran itu maknanya itu Palestina atau Lebanon atau sekarang Israel dulu itu dalam cengkraman Romawi. Jadi buatan Romawi Itali bahwa Palestina, Palestina, Syria, Israel itu dulu dalam cengkraman Romawi. Buatan kok Romawi Italia, buatan. Tapi dalam kekuasaan Romawi di Romawi Italia. Tapi rian sing dimaksud Rom itu Rom yang di Yerusalem. Paris itu sekarang Iran, ya. Persia itu sekarang Iran, Teheran. Dulu tren kekuatan dunia itu dua, Persia ngajak anti-Semitik, Persia itu ngajak anti-Semitik, anti agama langit, ini itu nyembah geni, nyembah watu. Sing Romawi Semitik, bahwa kita wis rontok-rontok dirubah-rubah lah, tapi yakin ono kekuatan Samawi. Berarti anggap mawon Romawi niku Semitik, percaya agama Samawi. Paham ya karena Nasrani. Sing Persia iku anti napa? Anti Semit. Ketika perang niku wonten logika kias itu nggih kias, dimirip-miripno. Ya, dimirip-miripno. Anggap ae Kanjeng Nabi ke Mekah sampai Palestina riyen perjalanan pinten ya. Pokoke sakniki nak pesawat tuh penerbangan itu 2 jam. Ya, pokoknya penerbangan saking Jordan, saking Israel ke Arab Saudi ini
2 jam mriki budi. Pesawat mriki Aceh 3 jam. Pinten? Medan iki. Mboten. Ini Jawa tenan ben iso gambar untuk maju. Putih mriki putih. Malaysia ya? Kalimantan ya? Kaduan? Singapura? Ya Singapura keren tuh. Pinter kan? Tapi darat ya, bayangno memang bisa darat. Nggih bayangno darat. Kira-kira dhewe kan. Sing penting niku awas yo nak salah nih. Romawi niku yang jelas percaya Injil. Kristen, Nasrani. Tono apa istilah anak sakniki? Kristen atau Nasrani? Ngopo ki sing enak? Mungkin kalau terang no? Katolik. Ya wong ya Nasrani wae. Engko dadi bulet perkara niki bulet tenan. Pokoke ilmu iki bulet tenan. Salah neraka ya. Aku ora salah wis kadung pinter tapi. Dadi ngeten lho. Kayak bahasa itu kan rubah riyen niku pondok anggere iso ngaji takrim itu jenenge pondok salaf. Tapi rasa mbok terus nomor salafi, saiki beda salaf be salafi. Dadi bahasa ku ya rubah. Salaf tok iku maknane sing ngaji faslun iku utawi iku. Tapi fi ku ana pondok tertentu meneh. Padahal nak tak nak ngaji nahwu, salaf nisbate apa? Salafi. Islam nisbate Salafi. Tapi bahasa iku rubah. Rom itu rasa bahasa Romawi, namun Romawi kuno itu Italia. Di Rom ya, angel kan. Nasoro kayak ngoten, sama tak warai. Nasoro itu bahasa Arab. Ono sing songko Nazaret, tapi ono ulama darani Nasoro itu wis bahasa Arab. Songko madadul kalimah non sotro, non maknane nulungi. Tiang-tiang Hawariyin niku nulungi Nabi Isa disebut man ansori ilallah, terus qalal hawariyuna nahnu ansarullah, terus disebut Nasoro. Tapi Nasoro sing dilem Quran iku ora Nasrani Kristen, mulane kadang Nasrani Quran dilem mergo nulungi Nabi Isa, tapi agamane tauhid. Nasoro lho ya ora Kristen. Lah Nasoro sing iki sing dimaksud ning akhir juz 6 wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Dari kafi anna minhum qissisina wa rubbana wa annahum la yastakbirun. Terus di pangeran wa idza sami'u ma unzila ila rasuli taro a'yunahum tafidu minad dami mimma arafu minal haq. Wong Nasrani ku wong apik, apik-apike wong Nasrani kok anggere diwacakno kebenaran do nangis. Tapi Nasoro sing sangka madatul kalimah Ansarullah iku sing nulungi Nabi sinten Isa. Ora Nasoro sing maknane Kristen. Trinitas. Ya saiki ana wong liberal ngelem Nasrani Kristen mek ayat iku terus Arab. Mulane kula nerangno iki susah ra tak terangno kuwatir ke bodho. Tak terangno ora paham. Milih. Gak milih. Milih terangno, tapi ora paham dosa. Kiai ini kangelan nerangno kok ora paham. Kula baleni maneh iki. Pancen ngaji ku ya angel kan. Mulane aja geman nyalon wong bodho. Mergo wong ra iso barang angel itu normal. Berarti wong bodho normal. Tawarai ya logika ya ngalim iku angel. Ra iso barang angel normal. Berarti wong bodho iku normal. Mergo ra iso barang angel. Aja geman gedhe wong bodho iku wong napa? Normal. Tawarai ya. Nasrani lho ora Kristen. Kadang dilem pangeran, dilem Quran. Tapi Nasoro sing dilem Quran itu Nasoro sangka kata-kata ketika Nabi Isa terdesak itu nanti ngendikan man ansori ilallah. Sapa ya sing nulungi aku? Terus qalal hawariyuna nahnu ansarullah. Nasrani ini yang enggak pernah trinitas, enggak pernah bilang Tuhan 3. Iku termasuk Raja Najasyi sing ngelindungi para sahabat ketika hijrah ke Budi Habasyah. Iku belas gak tahu darani Isa itu Ibnu Wah, ya ora tahu darani Isa apa. Bahkan ketika ditanya Isa itu sapa, ya muni Abdullah wa Rasul. Tapi tetap jenenge Nasrani, wong panjang jeneng wae. Paham ya? Berarti kan Nasrani iki kena diterjemah Kristen, ndak jawab. Mboten. Paham ya? Sing Nasrani ning akhir juz pinten? No. Iki disebut apa wala tajidanna
aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara, dan kamu akan menemukan orang Nasrani yang sangat mencintai orang Islam. Kemudian ada Nasrani yang sekarang Trinitas. Sing disebut laqad kafara alladziina qalu inna Allaha salisu. Ono Nasrani sing wahdatil wujud, laqad kafara alladziina qalu inna Allaha wal masih ibnu Maryam. Berarti Nasrani itu mung tiga. Nasrani orisinil, Nasrani Trinitas, Nasrani wahdatil wujud. Bahwa Allah manunggal ambek jiwane situ Yesus. Dan sing mbok roi Nasrani iku sing apa maksudnya? Trinitas. Sing Trinitas, sing Kristen. Ya angel ngaji Quran dulu. Mau ngapale ayat musito. Jadi ngaji ku yang angel tenan kan. Mergo tadi ada perubahan bahasa. Bahasa ini selalu rubah. Dia wow tak contohno cara kados Indonesia lah, misalnya Indonesia terus Nusantara. Jadi Nusantara itu gaweane Mojopahit. Ngelbono Malaysia, Sarawak, Kucing. Ngerti-ngerti Indonesia juga ngelbono. Dhisik kecilek ngelbono timur, saiki ora. Mergo dadi timur. Lesti. Kayak ngono kan yo rubah terus. Mulane kula nu kitab terus tiap 100 tahun. Kuwatir kula nak rubah kula ketinggalan. Lah sampean ra tau mikir ra kuwatir rubah, wis tenang kae pokoke. Parah. Bon jelas nggih. Lah Nasrani sing jenis ngene iki, sing jenis masih orisinil iku sing kaya Rahibu Buhaira, Warokoh bin Naufal. Iku yo keceluke Nasrani, tapi aja bayangno Nasrani pendeta kaya saiki lha opo pendeta kok iman be Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ning kitab-kitab ngono jenenge yo pendeta Nasara. Tapi aja mbok terjemah pendeta Kristen, ora tau Kristen Trinitas. Angel. Angel to ora kok nggih. Ini gampang loh, gampang toh. Paham ya? Jadi Nasrani kalau balen Malaya, Nasrani itu tahu di dalam Quran, tapi Nasrani sing Ansaru Isa iku ning akhir juz 6. Ya ning ayat apa wala tajidan aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna. Kan pertama kan la tajidan asaddan nasi adawatan lil ladzina amanu yahuda wal ladzina wala tajidan aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Terus pengiran ngelem dalika bi anna minhum lisisina wa rubbana wa annahum la yastakbirun. Terus wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu minad dami mimma arafu minal haq. Yaquluna rabbana. Orang-orang Nasrani ini kalau dibacakan Quran tuh nangis. Nangis mergo mimma arafu minal haq karena mereka menjadi kenal kebenaran. Yaitu golongannya misalnya Rahibu Buhaira, terus sinten Warokoh bin Naufal, terus sinten Abdul Akbar, terus sinten yang terkenal Abdul bin Salam, terus sinten terkenal malah sing tuwa itu sepuh Salman Al-Farisi, terus sinten malah Raja Nopo Najasyi. Itu mereka tidak pernah Nasrani yang apa? Trinitas. Yus ngono. Terus ana Nasrani sing jelas kafir. Laqad kafara alladziina qalu inna Allaha salisu salasa Trinitas. Terus ana Nasrani sing manunggali Isa ning pangeran ning Isa. Laqad kafara alladziina qalu inna Allaha wal masih ibnu Maryam. Berarti pun pinten? Tiga. Terus ada paham liberal mbok sapa sing mawiti, mbok sapa sing raro. Ujug-ujug nganggap semua agama sama. Mergo maca ayat innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara. Berarti semua agama samaan. Maknane Nasara iku Kristen. Lan iku cuma melok goblok, paham ya? Sing goblok wis akeh ora usah ditambahi, paham ya? Jadi Nasara itu disebut Quran macam-macam. Ono Nasara sing jenis akhir juz 6, paham ya? Ono Nasara sing inna wa salisu salasa. Ono Nasara sing inna wa wal masih ibnu Maryam. Apa maksudnya? Wis piro, Mas? Coba apa nih? Sitok kan? Iya, malah yang angin ngaji kan. Ojo geman gedeng wong bodho. Gedhe wis bener pilihane. Mergo sangel wis ora sampe melok wong angel. Wis. Tapi apapun klirune wong Nasrani, cek sing Trinitas, cek sing wahdatul wujud, cek sing macam-macam. Piye-piye iku ndarani ana kekuatan langit disebut semitik. Nggih disebut apa? Semitik. Piye-piye luwih percaya ana kekuatan langit, iku semitik.
Dari segi iku wong Islammu mirip wong Nasrani. Mergo padha-padha percaya kekuatan ngene iku semitik, agama samawi, agama langit. Wong Persia, wong Iran zaman itu. Persia itu Iran. Percayane iku mbek watu, mbek napa geni, mbek api. Iku mirip wong kafir Mekah. Mulane ketika wong Persia ngalahno Romawi, wong kafir Mekah keplok. Lho sing percaya langit nyatane kalah. Berarti bohong, langit di kekuatan iku. Wong Islam melok susah, mergo bolo sak jenise. Nah, jadi wong Islam tahu seneng wong Nasrani, dianggap sejenis, padha-padha percaya kekuatan semitik, kekuatan apa samawi, kekuatan apa langit. Susah pol Kanjeng Nabi Abu Bakar. Bareng susah dikabari pangeran kok bar diisinin antarané 3 sampai 10 tahun wong Romawi mesti kalah mbek yang wong Persia kok kalah mbek wong Romawi. Nah ngono wong sing duwe kitab langit ape ngalahno sing ra duwe kitab langit. Tenan wong Romawi ngalahno wong Persia. Pas iku delala wong Islam duwe kitab suci rupane Quran yo ngalahno wong musyrik ning perang Badar. Padha-padha 7 tahun sangka turune surat iki. Ya 7 tahun. Nah, perang Badar tahun kedua Hijriah, berarti surat ini turun 7 tahun yang lalu berarti betul. Perang Hijriah kan 2 tahun, kedua tahun Hijriah. 5 tahun sebelum Hijrah, berarti Kanjeng Nabi Yesus itu. Kanjeng Nabi Hijrah itu umur 53. 53 dikurangi 5. 48 47. 48 piro, Mus? Empat piro? 48, wedi matematika nyerah. Lah mulane wong niku ora oleh gedeng agama langit teman-teman. Senajan to beda, piye ana kembarane iku padha-padha percaya kekuatan apa? Langit. Ternyata wong Islam ketika wong Romawi kalah ya susah itu sejenis dia kalah, yaiku padha-padha percaya kekuatan apa? Langit, semitik. Nah, mulane kowe cuma gedeng kiai Indonesia, mulane kiai Indonesia wong alim-alim. Ketika gawe Pancasila iku gak apa-apa ngakoni Kristen. Mergo cek diagama, sementing aja komunis. Mergo punane kuno wong Islam luwih seneng sing duwe agama senajan rada-rada keliru. Timbang sing ra duwe. Mulane Kiai Maskur, Agus Salim, Gus Wahid, kok kiai alim dhisik nampa Pancasila, sing penting berketuhanan. Sing penting ora komunis. Kalau nak komunis, podo karo wong Persia, yaitu tidak berketuhanan, ora berkitab nopo suci. Paham ya? Paham tenan ora? Jadi dalile kiai Indonesia ini mau Pancasila, punane kuno itu Kanjeng Nabi, itu luwih gampang bayangno seneng nak sing menang Romawi ngalahno nopo. Mergo berarti wong sing percaya agama ngalahno sing ra duwe agama. Jadi kita tetap luwih nampa Kristen Yahudi tinimbang komunis. Saiki wong Islam keselen dipimpin Amerika kadang luwih nampa Cina. Nek cara agama ya tok nampa Amerika timbang Cina. Nah pilihane loro tok, tapi nek Amerika be Mustafa milih Mustafa. Religius loh. Ini nasionalis religius atau partai ini. Nah, aku mau Pancasila apa sih tak beda itu. Mau sila kira mau sila apa? Terima apa? Enggak dikhusus. Tak baleni malih. Mulane kula niku nate istikharah teng Mekah, nate ngaji teng pundi-pundi kula nate istikharah. Pancen kena apa kok kiai-kiai dhisik mentoleransi mergo ngoten niku. Kula niku menangi iki kula cerita tahadus bin nikmat. Kula niku menangi jagongane Mbah Mun kalian Ahmad Siddiq, riyen tok Islam Ahmad Siddiq. Mbah Ahmad Siddiq kan turunan Lasem. Mbah Siddiq niku misanane buyut kula, dan yang Lasem. Ya Ahmad Siddiq yang terkenal di tok Islam. Itu beliau cerita ketika Indonesia masih dijajah Jepang. Dijajah nopo? Ahmad Siddiq itu diceritani orang-orang, baik sanatnya sampai bahasa Masari. Intinya ada kiai yang disuruh istikharah, lalu merdekanya Indonesia itu gimana? Jepang kan jahat 4 tahun jajah, tapi jahat sekali lah Jepang. Tuntas Indonesia gara-gara dijajah loh Jepang. Monoromu sama macam-macam. Singkat cerita ada seorang kiai mimpi dibacakan surat Rum. Pokoknya dia baca surat Rum. Ulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim. Terus kiai tadi nyimpulnya ini. Ngeten ta, pokoknya Indonesia niku ora iso ngalahno Jepang, tapi tetap merdeka.
Mbek kiai ngendikan iku nak ngomong sing waras. Pokoke ngoten, Indonesia iku ora iso ngalahno Jepang tapi tetep merdeka. Mereka Romawi niku kalah ambek Persia. Suatu saat Romawi ngalahno Persia. Lho pas Romawi sing menang kok wong Islam melok seneng. Padahal ora melok menang. Paham? Ayat iki rak Romawi ngalahno Persia. Wa yauma idzi yafrahul mu'minun. Di hari Romawi mengalahkan Persia, orang Islam itu melok. Padahal ora melok menang, ya ora melok perang. Tapi wong sing ngomong kiai, wong alim wali ya percaya. Pokoknya singkat cerita, terus Jepang, Hiroshima, Nagasaki dibom sekutu. Jepang mulai terus Indonesia merdeka. Terus diparani iki, kowe wali tenan. Perkara iki wali tenan maksudnya. Udene oleh nak ayat itu sederhana, Indonesia ora iso ngalahno Jepang tapi tetep merdeka. Mergo ayate ghulibatir rum wa hum min ba'di walabihim sayakhlifun fi bitisinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yauma idzi yafrahul mu'minun. Wong ra melok menang kok melok. Jadi dunia yo ono ra melok menang. Tapi melok senang. Melok merdeka ya. Dadi akhirnya Arab Saudi Kanjeng Nabi ora ditindas kafir Mekah. Mergo kafir Mekah penindas Nabi ku wedi. Balaku kalah. Dadi dhisik ono kekuatan global Romawi Persia. Persia dadi kekuatane kafir Mekah, Romawi dadi kekuatane Islam. Lah bala-balanan kunane kuno wong yo bala-bala. Mulane ngaji musuh sama wiridan. Aneh-aneh. Ben ngerti nak donya ku ono padanan. Mulane padha-padha milih nak kepeksa mergo hakul jari karo kancanan wong Kristen aja wong PKI. Mergo nak PKI ku ora ahli kitab, ora semite. Nak Kristen semite. Syukur-syukur Kristene rada orisinil. Rondo ya. Jadi penting ya ngaji ku penting. Jadi kunane kuno wong iku golek padanan-padanane ya. Persia mirip kafir Mekah, padha-padha ra semite. Romawi padha-padha semite. Paham ya? Wis pokoke ngono golek kembaran sithik-sithik. Napa? Mulane sing ngerti pertama Kanjeng Nabi ya ahli kita. Aman saiki delok Tiongkok ambek Amerika, ya lumayan Amerika. Penemu napa jenenge transgenetik utawa penemu napa cloning itu orang Amerika. Tapi mau dipraktekkan itu enggak berani di Amerika ngadepi lembaga gereja yang menolak cloning manusia. Di Cina apaan? Bayi-bayi itu dicubuki jantungnya tinggal cadangan. Makanya kalau ada suku cadang ginjal itu paling banyak itu dari karena nggak ada etika agama. Jadi merakam. Kue kerungu wong Amerika tinja jadi makanan, nanti Tiongkok ada. Bekas kondom jadi aksesoris pakaiannya cak bejo jadi. Pitek macam-macam di Cina bekas kondom di daur ulang jadi pitek gitu. Nah, Amerika nggak berani karena jadi disemprit. Itu kamu Yesus ngawur itu. Neng Tiongkok orang nasi ngamuk. Sembrono gitu. Itu kelihatan dari yang dilihat di TV saja. Kamu tidak usah penelitian ke Cina atau ke Amerika. Dari yang kamu lihat di TV. Daur ulang kondom itu di Amerika apa di Tiongkok? Di Tiongkok. Karena serana siji, serana najis. Tinja diolah jadi makanan jadi Tiongkok. Di Amerika masih mikir karena ada agama meskipun Kristen ya ada. Makanya Indonesia dipandu oleh beberapa ulama menolak paham komunis meskipun menerima bertetangga sama non Muslim. Iku Pancasila. Sehingga kalau Mustafa Kemal sing sila 500. Mau marah yo, ora oleh Mustafa aku kiai apa lho. Ya eling-eling ya, jadi kiai itu mulai dhisik ya alim tenan. Terus istikharah niku kula nu menangi sing derekno kula. Istikharah niku dijawab kalian ayat hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim. Pokoknya Indonesia merdeka ya, tapi ora iso ngalahno Jepang. Ya terus piye? Pokoke ngoten. Anjen khase wali ora iso nerangno. Mulane kula kuwatir sampeyan nerangno jangan-jangan wali. Dadi nek ulama nerangno pinter, nek wali ora pati iso. Tapi wali, mereka nak ngomong nganggo persemon, nganggo opo lah. Wali pelo ya kan. Tapi apa jelas apa kowe wali tenanan, nah wali kowe enak jadi. Kadang butuh jubir bareng.
Mane nyoro dadi ulama, wis nerangno fase kadang rada go wali. Wali pelo sithik-sithik Wali. Tapi nak sing istikharah wali tenan kan. Jadi jape ngoten. Duka iki pokoke istikharah ngoten. Dadi apa? Indonesia iku ora iso ngalahno Jepang tapi merdeka. Mergo ayate hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim jahil. Ini peringatan ke kula jenengan. Terus kados taruh saja kayak Bosnia. Bosnia itu dulu ikut Yugoslavia, ikut merdeka itu karena didukung Amerika. Ketika Bosnia merdeka jadi Islam, yang Islam boleh Islam maksudnya. Sehingga masjid pertama itu Pak Harto. Makanya uang itu ngaji. Kalau sepuluh kali ini kalau buka kartu ini bulan Muharram, saya tidak akan bohong. Bulan Muharram mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Jadi keliru istilah Muharram, surat itu keliru. Karena cara Quran mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Terus ditambah apa? Rajab itu disebut minha arba'atun 4 yang semuanya Muharram. Kalau niku nganti saat ini untuk ijazah, kalau ijazah niku kada. Termasuk ijazah yang kalau kenang niku riwayat hadis wal jihadu ma'adin. Ya, rumah lagi wal jihadu ma'adin tahta amirin barin au fajirin. Jihad itu kudu selalu berjalan. Cek kowe de pemimpin fasik, cek pemimpin soleh. Kalau baleni malih. Kan pertama sholat. Sholat itu solu khalfakul libarin mafajirin. Ini dawuh kanjeng Nabi. Kowe sholat itu tidak makmum fasik, tidak makmum soleh. Mulane kula niku jarang dadi imam. Mergo nak nuruti ideal cara fikih iku ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qiraati sawaan fa afqahuhum. Fa in kanu fil fiqhi sawaan fa asanuhum. Memang ada aturannya. Dalam kondisi ideal yang paling berat jadi imam itu yang bacaannya paling fasih. Kalau bacaannya sama-sama fasih, nyari yang paling ahli. Oke, kalau sama cari yang paling tua. Itu kondisi ideal normal. Tapi itu kan dalam praktek tidak gampang karena harus ada seleksi. Misalnya Mustafa Jigote meyakinkan Fatihah bener. Misalnya, mungkin Fatihah bener Ki Fuad, engkau terus dites. Fakih mantep di. Terus saya ngetes itu sopo. Paham ya? Terus dites tua-tuanan. KTP ini palsu, tak orang panjang. Kadang ya dituakno. Nah, berhubung ngoten terus ulama-ulama ngaku hadis sing pokoke sallu khalfakul libarin mafajirin penting salat imam waras ya ora waras penting rukuke bener sujude bener madhep ngulon wis makmum. Jadi hadis tentang salat itu seperti itu. Sampai Abu Hurairah nate makmum hajat padahal hajat itu dua fase gitu ya makmum. Karena sholat itu kebaikan yang mujmalah ya sudah dalam kebaikan yang mujmalah imamnya siapa saja asal dicek normal. Ada normal itu pokoknya sholat itu raudo orang gowo najis pokoknya sing ya sing pantas lah, nopo? Sing nopo? Pantas cara goblok ya ora nemen-nemen. Nah, terus jihad, dawe Nabi gitu. Wal jihadu yaumatin ma'akuli barin wa fajir. Sebagai riwayat tahtakuli amirin barin wa fajir. Jihad juga harus berjalan meskipun pemimpin Anda itu tidak pati soleh. Mungkin Anda kecewa dengan Pak Harto dalam hal tertentu. Tapi dalam hal membela Islam, Indonesia itu tidak negara Islam, ikut OKI. Betapa bangganya kita tidak negara Islam tapi ikut organisasi Islam. Makanya ketika Palestina ditindas, Indonesia berani memutus hubungan dengan Israel. Padahal Indonesia akrab Amerika, tapi berani nggak nerima Israel. Padahal Israel play Amerika. Indonesia nyumbang Palestina. Beda gedeng Pak Harto, gedeng Pak Jokowi misalnya. Indonesia asal ijek Indonesia tetap nyumbang Palestina. Kira usah mikir, tapi rata-rata pemain fasik. Lagi apa soleh ada cangkeman. Mergo nak berjihad tuh madin ma'akul libarin wafajirin. Kepentingan yang membela Islam tuh madin ma'akul libarin wafajirin. Kayak LSM jurnalistik. Kadang ya fasik lanang itu lunga bareng kunjian Rabu Juni. Tapi jurnalis yang ngeliput Marawi, ngeliput Patani yang ditindas non-muslim. Terus kue roh. Orang roh terus Islam tergerak bantu. Apa itu ngeliput Mustafa, khusus-khusus kan juga. Asal untuk kepentingan jihad, kita harus bilang, wal jihad dumatin. Kita harus oke. Karena kepentingan jihad, ma'akul ibarin, wafasirin. Cik soleh, cik orang soleh, kalau untuk kepentingan jihad harus oke, harus jalan. Mengenai orang ngaji, cik soleh itu orang ngaji. Menwiridan, orang tahu ngaji, nak diomong di kotok. Orang tahu udah ada solusi is. Kalau bolak-balik dibantah orang soleh.
Iku ajaran apa? Ya ajaran sing bener. Cukup kandhane ora. Kowe mengko ilmu iku kudu kuat. Jadi Nabi pun pirsa banget. Kunane kuno, nak jihad itu butuh wong macam-macam. Saiki misalnya Marawi tertindas. Patani ning Thailand tertindas. Terus Rohingya tertindas. Kowe rom lewat liputan media yo. Sing liput media wis kadang lanang itu kumpul macam-macam. Menawa cara Mustafa yo pas. Tapi kan mungkin tetap ono gunane. Kowe soleh kadang ora ono gunane, nyumbang yo ora, krungu yo ora. Kok nyumbang? Muhammad wiridan astagfirullah dono rusak ora nang kiamat. Malah nentang kersane pangeran iku kiamat wis ditanggal ora usah kok kesuson goblok. Mau ora nang kiamat dhewe wis rusak. Lah masa mungkin pangeran tapi yang pangeran wis ditanggal kok kesuson. Mungkin mau butuh prosedur, butuh panitia, enggak segampang itu ngawur. Mau Israfil jare wis niup sangka kala ora wani niup. Mau ngenteni padahal mesti cekal terus jemut mos jare. Nah Mustafa mesti ora bangsa seru-seru. Oh dia seneng nang kiamat aku wis terus marate berhenti pun. Niate elek, dene ku niate. Mangkel dene ning donya orang liya sugih dene marate mangkel. Tapi diwarai ndri moko kok. Akhire pertuntang-pertuntung tok piye. Yo tak warai yo dadi donya iku. Mulane niki kula mboten ngaran kula niku sinau teng dekat Raudhah. Di antara sing kula sinau niku delalamen ketemu wal jihadu madin ma'akul libarin wa fajirin. Dadi salat jihad itu spesial. Mulane ning bab jihad wong ora usah pilih-pilih. Misalnya wong sing seneng Palestina, kadang wong Islam sing fasik, sing bela Marawi, kadang Islam sing fasik, sing bela Patani, Islam sing fasik. Ya ben. Pokoknya berjihad endi sing untungno Islam, kita kudu setu. Nah, misalnya jihad terus diseleksi, yang boleh berangkat sing salat maktubah ora tau bolong. Sing jamaah terus, sing pakanane halal. Sing ora tau delok wong wedok. Sing jenggoten, sing cingkrang, sing wah, kangelan kan golek ngono. Pak sing berangkat yo apik, sing ora berangkat elek ngono kok angel. Angger ning bab jihad sing mesti bener ya kayak bela Islam yang tertindas di beberapa negara. Sekarang yang bisa teriak negara karena negara bisa mempengaruhi PBB. Kowe nganggep negara, oh kok repot mana. Jadi khusus jihad be salat iku madin ma'akul libarin. Ini udah wekan. Lan rata-rata wong alim kadang dadi makmum wiling-wilingan ben wong ora terlalu selektif. Mereka nak terlalu selektif akhirnya kacau masjid geger. Iku Qur'ane hafal tapi ora ono najis jare wong fikih. Sing jare wong Qur'an. Bener fikih alim maca Fatihah rasa iku gak rahmat tobi. Jare sing mutasawuf. Yo macane wis bener fikih bener tapi pakanane di proposal lho malah nyoal pakanan Pak. Sing jare anake wakif, yo wis bener kabeh tapi ora pangerten. Mbah-mbah ra wakaf putune cangkeman. Cite mbahku ngendhek jare wae. Jare anake wakif dari ngendhek iku wae, Mbah. Ora ono bae. Mulane kula teng narukan termasuk anake wakif, ya anake ulama, anake wakif. Jarang lho dadi imam. Nah mboten nate menawa. Mboten nate menawa malah. Tapi imamnya udah sungkan, udah sering sungkan. Gus kula sungkan khotbah midhateni jenengan iki. Gampang ngono tenang wae. Sing ngono iku ya sapa. Dene iku kuwatir isin mbek kula. Kowe kok GR sing ngono iku sapa. Ora ngono. Jawabe lucu, memang turun. Lari kula niku kena hukum khusus. Kula maksudnya pendatang Jumatan ini ra kesunatan ngrungokno khotbah. Mergo imame ra siap. Jadi mendapat hukum khusus. Jadi orang bodoh kayak gue. Karena tadi wong itu kudu wiling-wilingan gitu. Terus pulau teng pondok pulau ge jarang imami. Kangkang tak kon imami genten. Wong udah kompromi, ra cocok lah demi hukumnya pangeran. Mam. Misalnya aku ra cocok Mustafa, nah Mustafa kok tetep mek kok. Sujud wis ra cocok lah. Ben pangeran pirsa lho bahak iku ya ora cocoke ngono demi salat cocok ae. Justru menunjukkan loyalitas kita pada nggak peduli kita. Sholat itu kita kompromi. Mana ada pendeta nih viral itu pendeta nih Inggris mau anak dua ini nanti jadi viral.
Aku ngandani kowe cek kangelan. Kaya wong Islam ngono. Ora usah dikomandoni iku anggere imam rukuk ya rukuk, sujud. Aku wis ngomandani bengak-boke tak nurut. Wong Islam ora usah komandon anggere imam rukuk, sujud. Dadi dianggap bagus gitu. Mereka anggere imam rukuk, imam sujud. Padahal ora usah komandan. Ya wae, ora usah siap bro, kan ya ora iso itu. Sama tak cerita nih bahwa ulama itu memang ittiba. Sayyidina Utsman itu dikepung ketika dikepung orang Khawarij, ya dikepung orang Khawarij. Singkat cerita, dia itu tidak bisa ngimami ke masjid. Masjid itu dipimpin orang Khawarij yang jadi imam. Itu beberapa sahabat yang baik itu makmum. Terus tanya ini, kalau sama nggak percaya nanti lihat di hadis Bukhari. Kalau di kitab saya itu halaman 129 di kitab saya, nah di kitab sampean nggak tahu lah. Berarti kitab parah nak di kitab itu. Terus mereka itu mengkomplain, ya Utsman, kita harus melawan mereka. Kita lawan sampai habis. Karena kita ini tadi makmum sama orang yang kita tidak serg. Mereka itu ahli bid'ah, mereka pemberontak, mereka pecundang, mereka orang zalim. Tapi kita harus makmum gara-gara mereka jadi imam. Jawab Sayyidina Utsman. Kalau masih hafal, sampai sekarang hafal redaksinya. As-sholat ahsanu ma ya'malun nas. Faiza ahsanan nas fa ahsin ma'hu wa in asa'u faiza ahsanan nas fa ahsin ma'hu. Salat itu apik-apike prilakune wong. Piye-piye nak pas salat pas apik, ya wis nek pas apik ya kowe makmum. Senajan iki imame iku musomu piye-piye pas. Apik-apike wong ya pas salat. Ya wis nak pas apik gak apa-apa dadi makmum. Sampai seperti itu sampai. Masa mau makmum Mustafa gak gremeng asline gremeng. Kadang kukur-kukur, kadang macane iku cara aku ya ora pas. Tapi piye iku imamku nek rukuk tetep. Aku iri ya wong pendeta sak ning Inggris wae iri ya model. Tapi ya itu tadi. Karena kalau kita mencari ideal kok mari geger tadi karena ada seleksi. Terus seleksi iku sapa? Misale mujo jamek. Ana wong menang tuwek tapi SPO. Akhirnya makrote ngobos kabeh kan mati. Orang sing fase tapi rapati ro fikih, nak lali piye. Cara fikih itu ekstrim. Misalnya gini, kamu lupa kunut. Misalnya Anda orang NU lupa kunut. Terus kadung sujud. Kadung. Itu sekali kamu ingat kok mau kunut. Oh itu sholatnya batal. Alasannya sujud itu fardu, kunut itu sunnah. Kadung melakukan fardu kok meninggalkan demi sunnah. Itu batal. Padahal imam kita biasa seperti itu kan, ini jenis imam besar untuk sebuli kunut lali kan milih adek sih. Nggak darani lali kan gak keren. Nah di fikih masalah, wong talabus bil fardhi sudah melakukan fardu kok meninggalkan demi sunnah. Akhirnya roto-roto sing imami kan wacanane apik, tapi fikih jelimet-jelimet itu kan gak ero. Akhirnya tetap kunut. Sing wong fikih bali lho imam elek ibadah. Piye gitu jalan. Mulai cara kula, aku lho bolak-balik mak mengur. Gusti ini cara fikih batal, jenengan pangeran sahno akan aku yo ngono. Aku yo di ilmu fikih, di ilmu tasawuf aku yo. Gusti ini cara fikih mungkin kula batal, jenengan kan pangeran. Nggih, sahno mawon Gusti kula tetep makmum mawon. Dari sampean takoki pangeran, piye gak fikih nggih mlampah Gusti. Lah tau khitam nggih mlampah. Nah imame sing ora takoki pangeran. Kowe wis nglakoni fardu kok ninggal demi sunat alasan kok boten ngertos baru. Nah, pangeran wong ora ngerti. Ya wis piye cung sarong ya meneh. Jadi di fikih itu akan ada hukum-hukum yang antar ulama itu disepakati karena dohir alasannya begitu jelas. Tapi cara wong awam ora ketok salah, ya ora ketok napa. Mun cara fikih ngeten malih misale Mustafa imam kula. Ya Mustafa, bariku imam kula dene maca Ulau birobil falaki min syarri ma khalaqa min syarri ghasikin idza waqa. Terus aku takbir Allahu Akbar. Kok saya baca auzubillahi minasyaitonir rajim keringinan cara fikih. Dalam kondisi imam yang mendekati rukuk, orang tidak boleh istighfar melakukan sunnah karena auzubillah itu sunnah. Dalam waktu yang mepet dia harus hanya membaca fardu, yaitu dimulai dari bismillah. Mana mungkin kita membesar-besarkan fikih sing roh itu sapa, roh detail nganti ngono iku. Pemenang ada maca kabira alhamdulillah tambah kasus. Wong imam wis mepet rukuk kok gak istighfar nglakoni sun. Dalam hal mepet ya harus melakukan yang hanya wajib.
Ya, tapi sarahku wong-wong yang bersolat masih karek lah ya, mes rutin tapi ya alhamdulillah kasih res tetap tak tahu. Cung lha iku sunat kok bawa cung. Biasane ngoten Gus baru saiki kena nomor. Ini kan kita mau apa tuh Pak? Akhirnya sing alim fikih kok kula yo ngalah. Lan kula termasuk wong alim sing lara ati ya, jadi ngalah gitu. Lan kula iri wong fikih-fikih amatir ngomong ngam. Bento kabeh ora ora. Nek tekan kula Gus Pak sing roh meneng ya meneng. Padahal meneng kula asline yo ngempet. Mulane kula niku normale nggih mlebu swarga ora ngempete wis suwi. Ngempete wis suwi normale nggih mlebu swarga. Mbok ora boga duli akhire. Ngebet-ngebeti mlebu swarga. Josek Gus bareng sih. Bareng tantanane niku sing ra mati. Dieling-eling ya. Terus dunia itu mulai dhisik nek pangeran iku digawe iku wis ana wong kafir. Terus wong kafir itu dadi pembanding. Ya dadi napa? Pembanding. Ternyata Islam sing dipimpin Kanjeng Nabi piye-piye keceluk duwe kitab Samawi. Lho kok ngrasa bandingan padanane mbek wong Romawi mergo di kitab. Ajan to ya ora padha, tapi dalam konteks itu dianggap padha. Dibanding wong Persia sing komunis, sing ora percaya kitab Samawi. Mulane wong Islam iso nampa konsep Pancasila berketuhanan, tapi ora iso nampa konsep komunis. Iku amdan ku sengaja ora sahuan. Ulama-ulama ngerti surat Rum, ulama-ulama ngerti surat Rum. Bulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di waladihim napa syahid. Pokoke sak teruse wa yauma idi yafrahul mu'min bi nasrillah. Mulane ngaji, mulane kitabiah wong wedok kitabiah iku cek oleh dinikah, tapi nak wong komunis sama sekali enggak boleh dinikah. Kau nak kitabiah jauh ana rukhsah piye-piye yang megang kitab napa Samawi. Menan disebut wa ta'amul ladina utul kitab khillun lakum wa ta'amukum yukhillun lahum. Mergo piye-piye ana kesamaan semitik, ana kesamaan apa? Semitik. Tapi kira usah takok jlimet-jlimet, tapi kan mesti dirubah ngene kowe wis lamanyaran kowe geger ora karuan. Nak kowe roh kok luwe roh kok kowe eling ngono barang kok angel temen kowe. Ini kan cerita ya, cerita fakta sosial. Piye-piye saiki sampean tak gedheki. Pertama nabi dadi nabi ku sing roh wong eno apa Muhammadiyah ya padha ra roh. Sing roh ra roh ibu. Bukan. Ketika nabi lahir ku nganggo duitmu tadi ya gula. Ndak jawab apa? Gula. Kita tahu rumah Nabi Musa. Gak tahu kan? Sing rumah sapa? Mulane wong ora usah kecangkeman. Tapi cara fikih tetep ra oleh dibiayai wong kafir. Kira usah takok lah, tapi Nabi dibiayai ini, ora usah iku ora ono kiase. Sing biayai Nabi ku pangeran. Dadi cara Firaun ngene. Gusti, Musa ku cilike tak biayai kula, kok jenengan nyiksa kula. Lah sing nggo donyane iso. Donyane jenengan ya wis tak. Donya aku dienggo kekasihku ya wis awakmu barang. Pangeran tetep menangan, tetep ya falu mayasa wis. Tapi wong fikih kudu ngomong, ora oleh wong Islam dibiayai wong kafir. Nak ditakoki, lah Firaun mbek Musa piye? Oleh iku pangeran. Lah fakir dia pengen, ya pokoknya ngono. Piye gitu sih? Tapi tak takut aja, Musa dibiayai duit itu. Tapi cara ilmu tauhid duit Fir'aun wae sapa? Allah. Berarti Musa dibiayai. Ya semua. Ya angel mana ngaji udah. Mulai dari Imam Saroni apa seduko? Dari Imam Saroni, wong nak fakir tok iku picek. Mergo sing darani pijak ku an-nadzur bil ainil wahidah. Darani pijak ku ndelok mripat sito. Mulane ndelok mripat loro yo mripat tauhid yo mripat fikih. Iki fikih ku penting nggo jaga ketertiban syariat. Tauhid yo penting nggo jaga ilmu hakikat. Misale ke kefikihan, wong ora oleh nampa dunyane wong kafir, berarti kenyalano Nabi Musa. Kowe nyalano Nabi Muhammad sing dibiayai Abu. Terus kowe gawe syariat, ora apa-apa cacilik di rumah wong Kristen. Anam ditemu wong Kristen. Nara gede nganggo kalung salib. Geman cangkem elekmu ngono. Terus kowe bae kias. Nak Nabi Muhammad cilik tau di rumah Abu Lahab, Musa di rumah Fir'aun, wis anakku gak kuat di rumah pendeta, enteni nara kafir. Kono Nabi di rumah pangeran hidayatnya terjaga anam. Bapak ora meyakinkan. Mulane ora usang hias-hias Nabi ora kadang-kadang ora kena ditiru. Wong di rumah Fir'aun kok dadi nabi. Wong anak di rumah kiai ora mesti dadi kiai kok. Ape kok rumahno pendeta jare kok niru nabi sinten?
Musa kira-kira dadi apa ya jawab ya. Jadi kafir malah gengnya kafir kan berarti. Nabi Musa ngono kekasih pengiran kok di rumah Fir'aun tetep jadi nabi. Jadi wong kudu tahu diri. Jadi bangsa kena nabi ku kena khosois, kena kan hukum nopo. Mulane aja gampang muni sunah rasul, kadang-kadang nabi ku kena hukum khusus kabeh opo. Lan kula nggarape niku nabi kadang-kadang mikir, sing pas umum tak pas khusus. Mulane kita terdiri hukum fikih, anak ya di rumah wong saleh. Piye bapak atau sing rumah itu pengaruhi gede. Kulo mauludin yuladu alal fitrah fa abawa yuhawidani au yunassirani au yumat sisane. Oke, pengaruh sing rumah itu luar biasa. Tapi dia jodarani mesti ya keliru. Nyatane Musa di rumah Firaun ya tetep mukmin. Tapi ora usah mbok jajal kok tiru. Musa nabi kekasih pengen anak. Ya terus dia ngejar biasa wae. Wis rumah dhewe kadang mbok amuk, mbok nak gede sithik nggo kongkon-kongkonan biasa wae. Anggap ae buruh gak bayar ngono wae ya. Kok anakmu seneng kowe ya pas-pasan wong cilik mbok pleter mbok kongkoni akhirnya gede tegang sithik-sithik. Tapi kan tetep padha Islam. Padha Islam. Bagus kan? Engko seneng tenan kowe nek wis mati terus dikenang jasa-jasamu ya biasane ngono. Seneng pas-pasan kok nek mati seneng tenanan. Tapi nek zaman urip ora pati napa? Di ngaji ku yang angel tenan. Mulane napa nggih. Wong butuh ulama. Mulane sampe ana manta alama bila sehen fase napa? Setan. Belajar tanpa guru, gurune setan. Misale ki delok tek tanpa guru ya Musa di rumah Firaun tenan terus sampe mbok tiru. Karena kamu enggak dipandu seorang guru yang alim. Kan itu terus salah kedaden. Salah kedaden ora kira-kira. Salah napa? Terus Musa itu dilarungno ning gone laut. Ning gone sungai ini, mbok tiru anak mbok larungno kali Jordan. Kira-kira mati ta ora sing nemu? Ayo jawab. Jajal lho anak mbok larungno kok kali Jordan. Ya tetep hukume nglarungno anak ning kali Jordan dosa gedhe. Cara fikih tetep ngono. Ora usah mbok bantah hukume oleh kaya ibuke Sayyidah. Ibuke Musa ya. Ora ono ibuke Nabi Musa iku wis untuk wahyu untuk ilham pancen ibuke kekasih pangeran. Wa waqina ila ummi Musa napa an ardi fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani. Wis untuk ilham kok pangeran ra usah susah, Pak aku sing inna raduhu ilaiki. Lah mbok mau untuk wahyu iku. Mulane wong yo anut nabi, tapi nek sing ngono niku ora usah anut Kang, wis ra makome napa. Ora usah jajal mati to ora kira-kira. Mati kan. Nak mati kita dianggap pembunuh, tetap kena kisos. Bagaimana kudu ngaji fikih? Fikih penting, cara kula penting betul fikih. Kita pakai standar fikih saja. Nah, dengan fikih itu kita terkontrol. Ya ukuran hukum apa? Terkontrol. Bukan kula terus nang. Pokoknya walhasil kemerdekaan Indonesia mirip ceritane Romawi ben apa? Persia. Walakinna aktsaron nasi la ya'lamun, ya'lamuna dzahiran minal hayatid dunya. Aki-aki wong ku gak roh kebenaran, tapi roh iku ya alamuna. Padha ngerti sapa ngakeh zahira ing barang sing ketok minal hayati dunya saking penguripan dunya. Wong rohe mung bangsa penguripan dunya, maknane ma'aisyah. Tegese babakan ma'aisyah dunya. Wong lan urusan dunya pinter-pinter minat tijarati misale dagang wa ziraati lan tani wal bina'i lan bangunan wal kiros lan padha gawe napa pertanian wa wiridalik. Wong bangsa dunya udah pinter. Tapi wahum te wong akeh anil akhirati saking bangsa akhirat hum te wong akeh wa filuna lali kabeh. Nek dijak bakas akhirat itu ora semangat, bakas dunya semangat. Mungkin ini ngono kok meneh masyarakat. Ngono wis biasa wae ora usah. Utawi dawuhum anil akhirati wa filun i'adatuhum utai baleni lafadzhum ning gone kata hum wa hum anil akhirati hum ghafilun. Utai i'adatuhum te baleni kata hum ning gone hum wa filun iku tak kidun iku nambahi tauhid, nambahi kukuwe hukum to kukuwe ya kukuwe hukum. Awalam ya tafakkaru ana ora mikir sapa wong akeh fi anfusihim dalam awak dhewe wong akeh liar ji uswa gelem bali sapa wong akeh arqoflatihim. Saking laline wong akeh. Mbok yo wong-wong iku mikir. Ma khalaqallahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Ma khalaqa ora gawe sapa Allah samawati ing grogro langit wal arda lan bumi. Wa malan perkara binahuma kang antarane samawati lan ardh ora gawe illa bil haqqi kecuali kelawan hak. Wa ajalin lan kelawan tempo musaman kang wis ditentokno. Lidzalika krana arai samawat iku li ajalin musamma tafna iku rusak apa samawat.
Tufna dirusak apa samawati sami. Karena batasnya sudah ditentukan oleh Allah, tafna mesti rusak apa samawatan arat indan dia inalikane entae ajal, entae batas wangsone wabak dalbat silan sause pas. Wa inna kasiron mulan jogeman muni. Dunya rusak ora nang kiamat ora usah ngono. Kiamat ora tanggal, wis terjadwal, ora usah ngesusoni, wis ana jadwal. Biasa wae nek kecewa ora usah muni ngono. Wa inna kasiron lan sak temene wong akeh minan nasi saking manusa. Wa inna kasiron lan sak temene wong akeh minan nasi saking manusa kufar Makkah tekse akeh-akeh kafir Mekah. Bilih kaya rohim kelawan ketemu ning pangerane wong kafir ula kafir nek dineng ingkari kabeh. Ela yu'minu natik ora iman sapa kufar bil ba'si lan anane tangi saka kubur badal mati sause mati. Awalam yasiruna ora padha mlaku-mlaku sapa kufar fil ardi ing dalem bumi. Paling guru mong kangen-angen sapa kufar. Eva ing hale kaya apa kana ana apa akibatul ladina akibate wong akeh ing kop limbang sedurunge kufar. Minal umami sang pira-pira umat. Wa ya ti akibat ihlakuhum iku ngrusak ning kufar ditakdibi sebab oleh gorono kufar rusulahum ing pira-pira utusane kufar. Kanu ana sapa kufar asyadda luwih kuat minhum dibanding kafir Mekah, pane kuwatane. Kanu ana sapa kufar sing mingko beli kufari Mekah. Kufar sing sedurunge kafir Mekah. Iku asyadda luwih kuat minhum dibanding kufar Mekah, pane kuwate. Kaadin godine atwa samud dan samud. Wa atharul ardolan padha ngelola sapa ngake al-ardo ing bumi. Harrasu tegese nanduri sapa ngake ha ing arep. Wa qalla lan molak-malik, manan molak-malik ngelola sapa ngake ha ing arep izari krana tanduran wal kursilan. Ya tegese tanduran sami. Cuma zero ayu identik ambek kolongane pari, polo wijo, nak gorsin koyo nandur pelem, nandur pak napa klopo iku wong wis tapi ya sami nandur. Wa amaru halan padha ngramekno sapa ngakeh hak ing arep aksara ingkang luwih akeh mimma dibanding perkara amaru kang wis padha ngramekno sapa kufar Mekah hak ing arep kufar Mekah. Orang-orang dulu itu yang lebih kuat, yang lebih kreatif itu ya ngaramekno bumi pada akhirnya hancur. Padahal mereka lebih kuat ketimbang kafir napa Mekah. Pemene ngasura kafir Mekah, cara Allah gampang banget lah. Allah ngersakno gampang banget. Wajah atan teko gum ing wong akeh sapa rusul boro-boro utusan wong akeh bil bayinati lan gawa bukti kebenarane Islam atau kebenarane hak bil hujaji tegese lan boro-boro hujjah dzahirati kang dhahir. Fama kana mongko ora ana sapa Allah ya dimau supaya ngani kaya sapa Allah ing kufar. Bi ilakihim kelawan rusak kufar min ghairi jurmin lan tanpa dosa. Ya macane jurmin ya. Terus wong Arab nak muni fisik ku jurmin. Jadi fisiknya meja, fisiknya bangunan, fisiknya orang itu bahasa Arabnya jurmin, no? Tapi kalau dosa itu jurmin, no? Jadi jurmin zamannya ajro. Tapi sampai keliru bolak-balik ora apa-apa, pokoke ngono. Walakin kanu tetapi ana sapa ngake bisa mengawak dhewe ngake ya timuna iku ngani ngoyo sapa ngake. Bahasa Arab pancen ngoten iki. Kibro niku sombong. Nak kibar niku gedhe. Dadi misale wong gedhe tuwa iku kibar, no? Tapi nak sombong Kibrun, soalnya bahasa Arab itu ya, karokate diwolak-walik niku mumpun maknane mumpun kubah kuat. Wudu niku perilaku wudu, tapi kalau wadu itu air yang dipakai no wudu. Wah, angel kok wis bulet. Ana kira iso barang angel iku normal. Wong normal ora kena disalahno wong napa. Normal. Harus dihormati. Walakin kanu tapi ana sapa ngake kan suwe ngene ngake ya timu nangani kaya sapa ngake ditakdibin sebab oleh gorono ngake Rasulullah ing pro-pro pesane ngake. Sumakana mongko nuli ana iku akibat ladina. Ana sing maca akibat sami-sami sapa. Iku akibate wong ngake asa ukang padha gorono utawa ngelekno sapa ngake asuke ngamal elek. Apa angkat dadi. Ya nak kira kita nasab ya sumakana akibat ladina asa usu bagian kira anu akibatu Ta'nisul aswa, ati lafat su'ayu dadi maknane lafat aswa. Maknane al-akbah, tegese barang sing banget eleke. Mereka yang selalu melakukan keburukan. Utai lafat su'a iku khobaru kana, iku dadi khobare kana. Sumakana akibatul ladzina asa'u iku as-su'a. Dadi nek sing maca akibatu berarti as-su'a dados napa? Khobar ala rafil akibah ing atase ngrofakno lafat akibah. Wasmuka nalan utai lafat su'a iku dadi isime kana. Ala nasbi akibah yang atasnya nasabno lafat akibah. Kalau maknane setunggal-setunggal nggih, nak kira asing ula maknane ning ngeten. Sumakana mongko nuli ana apa akibatul ladina akibate wong akeh asau kang nglakoni elek sapa ladina. Akibate wong sing nglakoni elek iku ya asukan tok elek. Dadi akibate sing nglakoni elek sampeyan ya entuk elek. Tapi
Tapi nak sing kira ae kita maknane ngaten. Sumakana mongko nuli ana iku akibatal ladina. Iku dadi akibate wong akeh asa kang padha nglakoni elek sapa alladzina. Apa sing ana ya asu'a barang elek. Nggih sami kan maknane ngene apa? Sampo anggere barang elek mbok lakoni supaya akibate ya elek. Ya kecuali di sepuro pengira. Iku harapan kula jenengan supaya menang kalah sarep-arep sepurane apa? Pengira. Normale nggih sumakana akibatal ladina asa'us su'a. Tapi kula yakin pokoke barokah arep-arep rahmati Allah niku wis apik. Pokoke wong arep-arep wis apik. Iki di antara keapian dawuh Allah limangka ya juwa wal yaumal akhir. Ngene kula suwun sing ngaji kula niku aja berhenti arep-arep rahmati Allah. Kok termasuk ibadah sing disebut Allah itu ibadah arep-arep rahmat. Di semua kebaikan limangka ya juwa wong sing duwe arep-arep ning Allah Subhanahu wa taala. Misalnya kayak bengi ra kok bertahajud, minimal ape turu ku donga. Donga pokoke bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Gusti nak jenengan uripno kula ya uripno sing apik, nak mati ya mati sing apik. Dadi donga cocok turu ngobar mangan wis glegeken bariku ngorok turu. Jebule ketekan mati. Wah terus gak jelas iki dipateni ala Islam apa ala. Kan wonten dongane to, nak Gusti nak jenengan uripno kula ya uripno sing sae, nak mati ya mati. Kau nak mati pas turu itu syahid. Mana mati wae kan pancen ana jaminan apa? Jaminan apa? Syahid. Tapi kowe dijamin syahid lah tetep seneng urip kok. Jeneng urip ku aneh. Sing lara lae kon mati ya kok. Emoh. Jeneng urip ku misteri tenan. Sing iki donya lara sambat-sambat kon mati ya kok do gak gelem. Berarti urip ku enak ta ora? Enak. Nyatane do ora gelem mati. Tapi jare ngomong mati ya enak Gus, ora gelem balik lho cangkemmu. Sekarang semua awam bantahan dadi kandhane. Dadi mak ngono padha. Wal muradu de perkara kang den kersane biha lan su'a iku jahanam neraka jahanam. Dadi maknane wong sing lakone elek akibate elek. Elek sing kedua su'a maknane jahanam. Berarti nak diterjemah orang yang berbuat buruk yaitu kekafiran akibatnya neraka. Lawa isaatu humutai eleke wong akeh mergo apa angkat lebu bi ayatillah. Mergo ngorono ayat-ayate apa manane kafir. Tapi nek elek kok sampeyan trimo bodoni ning pasar, kadang delok wong ayu iku gak neraka iku. Mau diduduki malaikat tok iku. Maksudnya elek iku sing nganti neraka iku sing ngorono ayat-ayate apa. Beda kan? Iman tuh ayat apa? Iman. Iku insyaallah wis kalau pun rokok. Tapi sing ngomong kula, nak malaikat malik wis semangat ta. Wa isaatuhum mutawi oleh elek wong akeh. Kena apa mereka darani elek? Mergo angkat bebu di ayatillah. Mergo gorono sapa akeh di angkat bebu gambar to gorono sapa akeh di ayatillah ing boro ayat Allah Al-Qur'an iki Quran. Wa kan ana sapa akeh biakan ayatillah iki yastazuna ngenyek sapa akeh. Allahu te Allahu yabda'u niki bukti kita iman jadi ayat iki kowe eling-eling. Allahu yabda'ul khalqa. Allahu te Allahu yabda'u ngawiti sapa wa al khalqa ing gawe makhluk. Ayun si'u tegese ngawiti sapa Allah. Nah iki kuno maknane nyukulno gawe sapa Allah. Khalqan nas ing gawe manusa. Semaya itu mongko nuli balekno sapa Allah ing khalqan nas. Khalaqate sing gawe sapa Allah taala duwe anas badha mautihim sause. Yumayyitu khalqahum. Sumaya itu tegese balekno sapa wa taala hu ing manusa hu ing khalqan nas khalqahum. Tegese Allah galekno asal usule manusa khalqahum. Tegese Allah balekno ing kejadiane manusa dibalekno badha mautihim sause matine manusa. Dadi kejadian sing hancur dadi lemah, sampeyan dibalekno dadi kowe manusa. Ya mestine luwih ganteng, luwih apik lah. Nah, hari swarga, nah di neraka digawe luwih napa? Luwih napa elek. Summa ilaihi mongko nuli maring Allah sarasan yurjauna den balekno sapa wong akeh utawa turjauna den balekno sira kabeh bilya iklan ya wa ta'ilan ta. Wa yauma taqumus sa'atu yublisul mujrimun. Wa yauma taqumul kang dinane ngadeg apa satu kiamat iblisu dadi terbelalak atau dadi menang sapa al mujrimun pira-pira sing dosa. Maknane yaskutu tegese menang sapa al musyrikuna pira-pira musyrik. Wis ra iso omong mergo ling kita hujjati. Karena enteke argumentasine wong musyrik wis entek ra iso apa-apa. Walam yakunan ora ana iku layak untuk ora ana iku laku. Eling-eling iki niki domire teng tiyang musyrik boten tiyang Islam. Jadi ketika ning akhirat sing ra duwe syafaat ku namung tiyang musyrik. Mergo
sing divonis Quran ra ono syafaat itu kanggo tiyang napa musyrik. Tapi nek tiyang Islam niku gak ada syafaat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena sudah kata aliran semacam enggak ada syafaat walam yakul lahu min syurakaihim syufa. Ini ayat untuk orang napa musyrik. Walam yakun nan ora ana ya layakun tegese ora ana lagu kedue para wong musyrik min syurakaihim saking wong-wong sing disekutokno musyrik. Niman saking wong asrofu kang padha nyekutokno sapa musyrikun hum man sing syuraka billahi lan Allah. La wa hum utawi man sing didadekno syuraka iku al asnamu pira-pira ber. Sekarang orang Islam nyembah berhala mboten? Mboten. Berarti tidak masuk ayat walam yakul lahum min syuraka itu apa? Syufa. Sebab iku wong Islam tetep gadah tiyang sing nyafa ati. Liya soal sapa nyafaati sapa asnam lan mari musyrikin. Ora ana sapa syufa'u pira-pira wong sing ngeki syafaat. Wa kanu bisyurakai. Wa kanu lan ana apa asnam ya kuruna tegese ana sapa asnam. Asnam apa asnam kabeh utawa wong sing didadekno syufaat kaya Yesus kaya macam-macam bisyurakai kan mitra surakae wong akeh ku kafirina kafir kabeh. Manane wong sing misale kaya Nabi Isa disembah. Keyakinane Nabi Isa namung Abdullah wa Rasuluh. Jeng ben iku engkar mbek tiyang sing nyembah jenenge wa kanu bisyurakai napa kafirin. Ai mutabari ina tegese lepas tangan kabeh. Nah iki kuna maknane lebaran kabeh minhum saking musyrikin. Wa yauma taqumu lan dalmanan jumeneng apa saatu kiamat yauma idin ing dinane taqumu saat takidun ya tafarraqun dadi pisah. Dadi berkelompok-kelompok sapa wong akeh. Ail mukminuna tegese ana kelompok mukmin wal kafirun ana kelompok wong kafir. Fa amal ladina amanu ana pun wong sing iman wa amil sholihan lan amal saleh fa hum mongko kabeh fi raudhatin ing dalam swarga jannatin tegese swarga baruna den seneng-senengno sapa wong akeh yusarruna tegese den senengno sapa wong akeh. Wong mukmin pisah ambek wong kafir. Wong mukmin seneng ning swarga. La wa amal ladina ana pun wong akeh kafir kang kafir sapa ladina. Wa kadzabulan mendustakan sapa ladina bi ayatina ing boro ayat ing surah Al-Qur'an diksi Qur'an. Waliqa'il akhirati lan pertemuan akhirat ayu ba'si tegese ba'as wa ghairi lan ba'as faulai kamu kote mengkono kabeh fil akhirati ing dalam siksa muduruna den khatirna kabeh. Fa subhanallahi khina tumsuna wa khina tusbihun. Fa subhanallahi mongko mbok yo maca tasbih sira kabeh. Niki cara oleh maknani Imam Suyuti. Lagi kuna maknane mongko mawa suci Allah. Tapi kula maknani ini. Kula maknani ala Imam Suyuti sing gadah tafsir Jalalain. Fa subhanallahi mongko kelawan nyucekno sira kabeh apa? Fa subhanallahi nggih kula maknane iki pokoke Imam Suyuti Imam Khalili. Mongko nyucekno sira kabeh ing apa? Sabbihu tegese nyucekno sira kabeh apa ing apa? Bi makna solu. Kowe salat sira kabeh. Khina tumsuna nalikane wektu sore-sore sira kabeh. Tadkhulu nanti manjing sira kabeh fil masa ing dalem wektu sore. Wa filan iku tetep ing dalem masak salatane te salat loro yaiku al maghribu maghrib wal isya lan isya. Kowe iku salat nalikane wektu sore, wektu bengi maksud. Wa khina tusbihun nalikane kowe dadi esuk. Maknane tadkhulu nanti manjing sira kabeh fis sobah ing dalem wektu esuk. Wa filan iku tetep ing dalam sobah salat subuh te salat subuh. Walahu lan iku kagungane Allah sarasana alhamdulillah pujian fis samawati ka ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Lan kula suwun ya mun sering susah, mari ra iso muji pangeran. Wis sumpek-sumpek lah wis pokoke seneng. Paling gak seneng gampangno muji nek Allah Subhanahu wa taala. Sejo nuruti kecewa, dunya gone nopo kecewa, ora usah dituruti biasa. Ibu judes biasa, ada anak beling biasa. Darah nurun bapak is biasa. Wong anake beling kok janggal, wong teorine jelas. Anak itu nurun gene, lah gene. Lane biasa wae, tapi didandani. Tapi ojo gedeng teman-teman, ge gedeng awakmu. Walau lan kedhi wa sarasan alhamdulillah puji fis samawati alam boro langit wal ardi lan bumi. Utai iki dawuh itu rodun jumlah mutarito. Wa makna hute maknane iki dawuh ngene yahmadu. Tegese muji ing Allah sapa ahli rumah sapa penduduk samawat lan dadi nek iso muji Allah. Carane muji piye gampang seneng. Kok nek seneng iku dijak muji gampang. Wane Fatihah sing gedhe-gedhene surat Quran dimulai alhamdulillah. Jadi wong kudu sing fasih muni alhamdulillah. Nek kowe sumpek kan muni alhamdulillah ora pati fasih. Wa asyian lan muji ing dalam wektu sore utai dawa asyan atfun den atofno ala khina ing atase dawuh khina. Wa filan iku tetep ing dalam wektu asyi salatul asri utai ana wektu salat asar. Wa khina tudzirun lan kowe muji Allah ning wektu sing kowe nalikane panas-panasan to dhuwur-dhuwuran.
Manane tadkhuluna tekse manjing sira kabeh fil dhahirati ing dalem wektu zuhur. Wa filan iku tetep ing dalem wektu zuhur utawa wektu apa panas salat zuhur itu salat zuhur.